nek anak iku mbok ulang, anakmu mbok ulang maca Quran secara nazaron, maca iku kowe sing dadi bapake sing gelem mulang anake ngono iku di ngapura dosane sing dhisik maupun sing ngguri. Itu nek mulang nganggo mushaf. Nek hafalan jadi kon hafalan Fatihah ngantek minal jinnati wan nas. Kungko ning dina kiamat kowe ditangekno Gusti Allah dengan muka yang seperti bulan purnama. Anakmu didhawuhi maca, maca. Anakmu maca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Derajatmu diangkat. Tak derajat. Alhamdulillahirabbil alamin diangkat sak derajat. Sampai ila akhiri mamahu minal Quran, minal jinnati wan nas, bayangno derajate kaya apa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa fi itina is-sahabati radhiyallahu anhum wa salafis salihi ba'dahum bi ta'limi sibyan lima kana alaihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam istijabatan kamilatan li amrih. Wa fi tina'is sahabati lan iku ing dalem perhatiane para sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa salafis salih lan ulama salaf ba'dahum sakwise sahabat tabi'in perhatiane bita'limi sibyani kawan mulang bocah-bocah lima marang barang kana kang ana alaihi ing atase mas apa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang pinilih istijabatan kamilah merupakan sambutan kamilatan sing sempurna li amrihi marang perkarane taklimu sibyan wa musara'atan sadiqatan lan agi-agi kecepatan yang benar liktisabil khairati kanggo golek kebaikan-kebaikan wal barokati lan berkah-berkah allati dominaha kang mengku ya taklimu sibyan ha ing lati barokat biiznillah kelawan izine Gusti Allah liman fa'ala dzalik tumrape wong sing nindakake ya man zalika ing mengkono-mengkono taklimu sibyan. Idz qala jalalan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum marang sahabat man allamabnahul qur'ana nazaran ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Man sapaning wong alama sing mulang ya man ibnahu ing anake man mulang Al-Qur'ana ing Qur'an nazaron secara nazar artine maca kebalikane zahron nek cara Indonesia iki salah kaprah bin nazar mek bil ghaib. Jadi mestine ora bil ghaib iku bangsa halus iku. Jadi
Iku wis tak kritik bolak-balik isih dienggo ae istilah iku nah. Bin nazar iku wis bener. Mergo ana hadis man allama ibnahul Qur'ana nazaran. Tapi ora ana man allamahu iyahu ghaiban ka ono. Ya. Jadi istilahnya sing keliru. Padha karo istilahnya wong sing hafal Quran terus hafid itu ya keliru, salah kaprah. Sing bener hamilul Quran. Nek hafid itu sing hafal ribuan hadis. Man allama ibnahu al-Qur'an nazaron secara nazar maca hufira mongko di ngapura lahu kanggo man apa mat dosa taqaddama kang wis dhisik ya min dzambi saking dosane man wa malan barang ta'akhara sing keri ya min dzambihi. Jadi kowe engko nek duwe anak terus mbok ulang Quran, mbok ulang dhewe, mbok kon maca ae cung maca bismillahirrahmanirrahim, mbok kon ngadep turutan apa-apa. Iku kowe di ngapura dosamu sing dhisik lan sing arep teka. Ora mok sing dhisik tok nek sithik karuan lah ya dosa-dosa sing lawan dosa sing ngarep kan durung karuan dosane apa. Wa man allamahu lan sapane wong sing mulang ya manhu ing ibnahu iyahu ing iya Quran zahiran secara zahir ai an zahri qalb. Jadi wong Arab nek ngarani di luar kepala iku di luar hati. Ini nek ngarani wong Indonesia di luar kepala. Hafal Fatihah itu saya di luar kepala. Nek wong Arab muni Al-Fatihah ana an dhahri qalbi. Ya, an dhahri qalbi. Mane sembayange awake dhewe iki ora ana sing fil qalbi. Mergo an dhahril qalbi. Wis hafalan kabeh. Allahu akbar nganti wassalamualaikum ngapal kabeh andoril qalbi padahal salat itu mestine fil qalbi di dalam bukan di luar. Sapa sing mulang anake apalan Quran iki ba'atsahullah mongko membangkitkan ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamati ana dina kiamah ala suratil qamari ing atase wajahnya matahari. Muni suratul qamar bentuknya matahari. Bentuknya bulan. Aku wis roh dhewe bulan rupane ngono, krowak-krowakan. Saiki ora ana wong apa nyandra kekasih wajahmu bagaikan bulan gak ono. Mergo ngamuk wong mbok bulan. Bangkune gak wedaan piye kok kaya bulan iki. Mergo saiki wis darah bulane bentuke ngono kuwi. Sing dimaksudna surah itu ya pandangan kita terhadap bulan itu mencorong tapi enggak blerengi. Bulan Lailatul Badri ana ing bengi purnama 14-15 itu tanggal 14-15 itu kan apa cemerlang-cemerlangnya bulan itu. Wa yuqalu lan diucapake li ibnihi marang putrane man ikra maca. Pakul lama qara'a mongko bareng maca sapa anak mau ayatan ing saayat rafa'allahu mongko ngangkat sapa Allah azza wa jalla al aba ing bapake biha sebab ayat mau sing diwaca anake diangkat darajatan sak derajat hatta yantahiya sehingga tumeka katok
ila akhiri maring akhire barang ma'ahu sartane anake mau minal Qur'ani saing Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim diangkat ayat. Alhamdulillahirabbil alamin diangkat ayat. Rahmanirrahim diangkat ayat. Setiap ayat diangkat sampai entek lho. Minal jinnati wan nas iku wis ndak karu-karuan dhuwure derajate itu. Sing entuk bapake, mergo sing mulang bapake. Rawahu riwayatake ing hadis iki sapa At-Tabrani Imam Tabrani an Anasin saking sahabat Anas bin Malik qala al-Haitsami wa fihi man lam a'rifu wa filan dalam hadis Tabrani iku man utawi wong rawi lam a'rifu kang ora kenal sapa ingsun ing man. Ya. Jadi tradisi sing dicontohno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulang bocah-bocah mulang Al-Qur'an itu diteruskan oleh sahabat-sahabat, oleh tabi'in sampai kiai-kiai kampung saiki iki mulang bocah-bocah. Ya. Itu barokahnya gede banget. Seperti kemarin dikatakan bahwa anak ini dari belia, dari masih sangat muda sudah dimasuki ruhul Quran, diwarai Quran sedemikian rupa sehingga itu akan mendasari pribadinya seterusnya. Nek ana apa-apa ning gone gemebyare donya itu ada pertahanan dasar yaitu Al-Qur'an sing diwarahno. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndhawuhi umat itu nek ngantek duwe anak kok anake diwarahi Quran secara nadzoron maca ataupun secara gaib nek cara saiki, nek cara kene gaib secara anzharil qalbi apalan itu bayangno anune iki gedene ganjarane walese itu nek anak iku mbok ulang anakmu mbok ulang maca Quran secara nadzoron maca kowe sing dadi bapake sing gelem mulang anake ngono iku di ngapura dosane sing dhisik maupun sing ngguri. Itu nek mulang nganggo mushaf. Nek hafalan jadi kon hafalan Fatihah ngantek minal jinnati wan nas. Kungko ning dina kiamat kowe ditangekno Gusti Allah dengan muka yang seperti bulan purnama. Mama anakmu didhawuhi maca, ayo maca. Anakmu maca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Derajatmu diangkat. Tak derajat. Alhamdulillahirabbil alamin diangkat sak derajat. Sampai ila akhiri mamahu minal Qur'an, minal jinnati wan nas bayangno derajate kaya apa. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin ora ana seorang laki-laki pun ya nek marajulun tidak ada seorang laki-laki nah ya tapi nek ana mine tidak ada seorang laki-laki pun ada sama sekali artinya mamin rajulin ziyadah min itu maidai ngono kuwi maidai pun tiada seorang pun yu'allimu sing mulang ya rajul waladahu ing anake rajul Al-Qur'ana ing Qur'an fid dunya ing dalem donya illa tuwija kejaba dimahkotai sapa abuhu
ramane walad yaumal kiamati ana ing dina kiamat bitajin kelawan mahkota fil jannati ing dalam swarga. Biasanya sing dikai mahkota ya mau raja tok. Tapi nek kowe mulang anakmu Quran engko dikai mahkota kaya raja. Ya'rifuhu bihi sing ngenali hu ing abuhu bihi sebab taj sapa ahlul jannati. Ahli swarga dengan oh iki biyen mulang anake Quran, masyaallah. Mahkotane kok apik temen. Ngungkuli mahkota raja-raja. Mungkin nak ngerti kabeh ahli jannah. Bitaklimi sebab anggone mulang abu utawa rajul waladahu ing anake rajul Al-Qur'ana ing Quran fid dunya ing dalam dunia iki. Ketika di dunia mulang anake iki nek redaksine hadis iku rajul. Tapi sing akeh iku sing mulang anake iku malah mbok yo gak bapake. Bapake ora tau apa ora tahu embek anake gak pati anu lho. Gak pati betah apa gak pati apa. Gak pati telaten. Biasane bapake gak pati telaten. Sing telaten ya mboke. Mulane hadis iki ya dimaknani lanang wedok senajan redaksine rajul. Ngrasakake sing mbok-mbok iku sing sing biasa mulang justru mboke jare. Nalika mulang anake ning donya engko walese kaya ngono iku ning akhirat. Rawahu Tabarani riwayatake hadis sapa Imam Tabrani an Abi Hurairah ta sang sahabat Abi Hurairah. Nek mau saka sahabat Anas iki saka Abu Hurairah. Wa fi riwayatin indal Imami Ahmad, lan iku kesebut ing suwijining riwayat indal Imami ana ngarsane Imam Ahmad utawi annahu yuksa walidahu setuhune dawuhe Kanjeng Nabi ku yuksa wong sing yu'allimu waladahul Quran iku yuksa walidahu. Wah iki ana lanang wedok iki yuksa dinggon-goni dipakai sapa walidahu wong tuwa lorone bocah dipakai khulataini pakaian khula itu pakaian untuk berhias jadi kaya nganten ngono kae lho itu kan beda karo pakaian ning omah iku jenenge pakaian apa sehari-hari iki gak khula itu pakaian yang untuk metu menjobo biasanya wedok macak sik pakaian sing apik terutama nek ana antenan barang ngono iku. Nek ora ya dasteran bloko-bloko iku apa. Layaku mulahuma ahlud dunya. Dua pakaian indah layaku sing ora iso menilai lahuma marang khulata ini sapa ahlud dunya. Artine layaku mulahuma ahlud dunya iku ai la yuqaddiru bihima. Ora iso menilai apa ahlud dunya bihima kelawan khulata ini. Iku regane piro? Ndak ternilai, ndak terpermanain. Ada dua
masing-masing itu bapak mbok itu nganggo pakaian kok apike ngono iku kira-kira pira regane ya wis gak iso kowe ngregani ra iso. Ndak terkira itu. Mana bahasa Indonesia harganya tidak terkira itu. Fayakulani mongko matur karone walidahu iku mau. Bapak mbok orang tua dua itu padha matur. Bima kusina hadza. Sebab apa kusina dipakai kita bi hadza ing iki. Pakaian kok apike ngene iki apa yang kita lakukan kok males pakaian indah begini. Fayuqal mongko dingendikake apa dawuh bi akhdhi waladikum al-Qur'an. Dijawab mergo ana pertanyaan bima kusina hadza. Sebab apa kita dipakai ini? Fayuqal mongko dijawab bi akhdhi waladikum kelawan adone sebab anggone ngalap anak ira loro Al-Qur'an ing Qur'an. Ae tegese anakmu mbok perhatekno mbok warai Qur'an. Dadi kowe dipakai seperti ini. Kalian berdua karena gula wentah anak kalian dengan Al-Qur'an, maka kalian berdua diberi pakaian yang seperti itu, khulatain yang indah itu. Wa fi riwayat Tabrani, mau riwayat Imam Ahmad. Wa fi riwayat Tabrani ing dalam riwayat Tabrani ing dalam riwayat Imam Tabrani utawi redaksi bi ta'limi waladikum ora bi akhdhi waladikuma Al-Qur'an tapi redaksine bi ta'limi waladikuma sebab anggone mulang anak ira loro Al-Qur'an ing Qur'an. Wa qala Ibnu Khaldun ngendika sapa Ibnu Khaldun sejarawan yang terkenal fil muqaddimati ing dalem muqaddimah Ibnu Khaldun. Kitabnya juga masyhur Muqaddimatu Ibnu Khaldun. Ngendika Ibnu Khaldun ing dalam kitabe sing terkenal Al-Muqaddimah fi fadli ta'limil wildan ing dalam keutamaane mulang bocah-bocah anak-anak. Iklam ngertiya sira dawuh Ibnu Khaldun ning gone bab fadlu ta'limil wildan. Iklam ngertiya sira anna ta'limal wildani setuhune mulang bocah-bocah mulang anak-anak mulang Al-Qur'ana ing Qur'an iku syiarun min sya'airid merupakan salah satu syiar min sya'airid dini saking syiar-syiare agama. Jadi syiar agama iku ora kok mau haji, umroh, panggonan-panggonan haji, panggonan umroh, dakwah sampai turut. Mulang bocah itu juga merupakan syair min syair din. Akhadha bihi ngalap bihi kelawan ta'limul wildan sapa ahlul millah ahli agama wajaraju lan glinding artinya terus diikuti terus alaihi ing atase ta'limul wildan fi jami'i amsarihim ing dalem sekabehane negeri-negrine ahli millah. Jadi itu sejak dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendidik mulang bocah-bocah mulang Al-Qur'an itu diikuti oleh sahabat-sahabat salaf soleh sampai sekarang.
ahli-ahli agama dimanapun, tidak hanya di Timur Tengah, di Indonesia juga itu kan sampai saiki malah ono TPQ, TPA atau TPQ itu urusan ini apa jenenge Taklimul Wildan Al-Qur'an ya. Itu di mana-mana ahlul millah. Kenapa lima yasbiku fihi ilal qulub mergo anggone ndisiki fihi ing dalam taklimul Quran ilal qulubi maring pira-pira ati min rusukhil iman lima yasbiku min rusukhil iman bayane nancepe iman wa aqaidihi lan akidah iman min ayatil Quran saking ayat-ayat Quran wa sara lan dadi apa Al-Qur'an Quran dadi iku aslu ta'lim pondasine pengajaran alladzi yambani sing kebangun alaihi ing atase ladzi aslu ta'lim apa mabarang yahsulu kang hasil ba'du sakwise kuwi minal malakati saking pira-pira kemampuan ya. Kenapa dari dulu sampai sekarang ini ahlul millah, ahli-ahli agama itu sangat memperhatikan mulang bocah-bocah Al-Qur'anul Karim itu karena untuk itu sebelum apa-apa, belum yang lain masuk pikiran ke kalbunya anak-anak itu didahului oleh Quran. Yasbiku didahului itu artinya paling awal didasari mereka dengan Al-Qur'anul Karim. Sehingga nanti keimanannya anak-anak itu betul-betul mengerasuk akidah kayak wingi sing ngendikane orang terus tahu bahwa anak-anak itu tahu Gusti Allah iku pangerane iki dawuh-dawuhe. Dan itu akan menjadi landasan yang utama taklimul Quran itu. Nanti di atas landasan pondasi ini pengetahuan-pengetahuan yang lain, kemampuan-kemampuan yang lain, mbah nahwu, mbah sharaf, mbah fikih, mbah aqaid, mbah segala macam ilmu dilandasi oleh itu yang pertama kali itu. Ya. Jadi kemampuan dan penguasaan orang terhadap segala macam ilmu dilandasi dengan pengetahuan yang pertama yaitu Al-Qur'an. Itu dawe Ibnu Khaldun. Ini kitab yang terkenal Muqaddimat Ibnu Khaldun. Summa qala ikhtassatil awaidil islamiyah bitaqdimi dirasatil Quran isaron litabarruk. Ikhtassat nertemtoni mengistimewakan apa al-awaidil islamiyah, pemberian-pemberian, masukan-masukan sing bangsa Islam bitaqdimi dirasatil Quran kelawan dhisikake ndres Quran. Isaron krana memilih litabarruki anggo golek berkah. Wa khasyata ma lan nguwatirake barang ya aridul walad sing menghadang lil waladi kanggo bocah ma lil waladi marang bocah fi jununi soba minal afat saking kegilaan masa muda minal afati saking pira-pira
bahaya wal qawati'i an hal-hal yang memutus hubungan dengan agama maksudnya. Paya futahu mongko ngepoti ing walat apa Al-Qur'an. Iki dawuh Ibnu Khaldun lagi. Keistimewaan Islam yang diberikan kepada orang-orang Islam itu mendahulukan mengajari Quran. Pertama karena memang untuk tabarukan dengan Al-Quran itu. Al-Quran itu firman Allah. Berkah gak karu-karuan. Omongane kiai tabarukan berkah apa menaiki dawuh Gusti Allah taala. Dan itu didasari dipulang dari zaman Kanjeng Nabi sampai sekarang dipulang ke bocah-bocah itu di samping supaya mendasari pikiran dan hati mereka juga untuk membentengi anak-anak ini. Mergo sebentar lagi bocah-bocah ini akan meningkat ke masa remaja. Masa remaja terus masa pemuda, itu gawat itu. Jadi masa remaja sampai pemuda ini masa gawat. Jadi gak dilandasi Quran wis bar ilang ngono. Mbah dadi preman, mbah dadi geng apa dadi apa. Iku mulaine sih anem. Iya. Iku rapi iki gak ketulungan dadi gerombolane pang sing gawene numpak truk ngono. Iya, itu kegilaan anak muda. Balapan sepeda motor. Itu cah nom-nom kabeh. Ana wong tuwek kok balapan sepeda motor. Ora enak. Itu cah nom-nom iku. Wong tukaran ning kroyokan ya cah nom-nom itu. Itu jununus apa? Berarti masa-masa itu masa transisi gawat itu. Kalau ndak ada landasan bahaya. Karena itu terus ditradisikan dilandasi Al-Qur'an. Bagaimanapun juga nakale bersana isih ana dawuh-dawuh Gusti Allah sing melandasi itu masih lah. Saya iso dikendalikan. Sing ora iso dikendalikan mesti ora tahu maca Quran. Wal Qur'anul Karim wa ausa'u dairatin lil ma'arif tanawalahal bashar. Wal Qur'anul Karim mutai Al-Qur'anul Karim wa ya Al-Qur'anul Karim iku ausa'u dairatin lil ma'arif. Luas-luase ensiklopedi. Ngono ae, dairatun lil ma'arif iku ensiklopedi. Daerah itu apa? Daerah, wis dadi bahasa Indonesia daerah. Ma'arif itu pengetahuan. Untuk mengetahui pengetahuan macam-macam kamu buka Dairah lil Ma'arif. Ensiklopedi apa? Ensiklopedi agama, segala macam tentang agama ada di ensiklopedi itu. Ensiklopedi politik, segala macam istilah-istilah politik orang yang ngomong. Ensiklopedi dunia sampai benua-benuanya, kota-kotanya ada semua. Itu ensiklopedi. Dairatul Ma'arif. Dairatun lil Ma'arif. Ayo wong sing biasane di percakapan ya Dairatul Ma'arif ngono ae ensiklopedi. Jane sing resmi Dairah lil Ma'arif. Padha karo amar ma'ruf nahi mungkar, mestine nahi anil mungkar. Dairatun lil Ma'arif. Tanawala hal basal sing mengambil hak ing Dairatul Ma'arif sapa al basal. Jadi kowe ensiklopedia apa ae iku gak ono sing lebih luas daripada Al-Qur'an. Al-Qur'anul Karim itu ensiklopedia yang paling luas untuk dilihat oleh manusia.
kowe ame golek apa ae ning kono ae. Mencari asal usule kejadian ana ning kono. Golek sing akhire kejadian ana ning kono. Golek sesuatu yang setelah akhir ada komplit pokoknya. Wa huwal kitab alladzi la ya'tihil batil. Wa huwa al-Qur'anul Karim. Iku al-kitab alladzi la ya'tihi kang ora nekani ing ladzi kitab apa al-batilu kebatilan mimbaini yadai saka ngarepe ladzi wala min khalfilan ora saking burine ladzi. Mbok goleki dari awal sampai akhir, depan belakang, mbok goleki gak ono kebatilane, yang salah ndak ada. Semuanya hak Al-Qur'an. Mulane nganti saiki nantang-nantang wong sing gak ono sing maju. Sampai dunia moderne ra karuan tentang ilmu pengetahuan sudah tinggi sekali, tetap saja enggak ada. In kuntum fi raibim mimma nazzalna fa'tu min. Kon nekakno sak surat ae gak iso. Padahal sak surat iku ora sah Baqarah. Inna ataina iku surat juga. Sesimpel itu aja nganti saiki gak ono sing ngeleboni tantangan itu. Gak iso. La ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Tanzil min hakimin hamid, merupakan sesuatu yang diturunkan min hakimin hamid saking zat kang maha wicaksana lan maha pinuji, iku Allah taala. Wa huwa utawi Al-Qur'anul Karim iku ad-diwanul azim. Iki wis dadi bahasa Indonesia juga, diwan. Diwan al-azim sing agung, alladzi istakhraja diwan itu mempunyai banyak arti. Nek ning ngene kene iki maknane ensiklopedia iku mau padha karo ensiklopedia di apa jenenge? Kumpulan itu apa jenis bahasa anune? Nah, bahasanya saiki apa itu? Ya, kumpulan itu. Bukan kumpulan istilah, kumpulan puisi, kumpulan esai, kumpulan apa? Ana jenenge kok. Itu ana puisi-puisi dikumpulna dadi siji. Jenenge apa ya bukune iku? Antologi. Antologi. Jadi apa jenenge? Diwan itu antologi. Di sini. Nah niku Senayan ya iku. Kumpulane pakil-pakil rakyat sing kaya ini bodoni rakyat itu. Nek diwan iki maknanya antologi. Antologi tapi yang besar. Orang mau antologi artikel-artikel, puisi-puisi. Ad-Diwan al-Azim. Alladzi istakhraja ahlul Islam, sing amrih ngetokake sapa ahlul Islam. Wastambatulan istimbat, amri istimbat, pengambilan dalil ya ahlul Islam minhu saking Al-Qur'an untuk amrih ngetokake, amrih istimbat jami al-ulum ing sekabehane ngilmu-ilmu. Orang-orang yang ahli agama Islam itu bisa mengambil ilmu apa saja dari Al-Qur'an. Bisa istimbat
ilmu apa saja dari Al-Qur'an. Kama qala ta'ala kaya dene dawuh sapa Allah taala ma farratna fil kitabi min syai' ma farratna ora pepeko kita, tidak ada yang kurang, tidak ada yang apa farratna itu ketinggalan apa kelupaan, enggak ada ma farratna ora pepeko ingsun fil kitab ing dalam kitab Quran ini min syai'in ing apa-apa apapun juga ana pune iku ana mine soalnya mafaratna fil kitab syai'an beda karo mafaratna fil kitab min syai'in itu lebih detail sama sekali tidak ada kekurangannya dalam Al-Qur'an ini. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah taala wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai'in lan nurunake sapa panjenengan ingsun alaika ing atase sliramu Muhammad alkitaba ing kitab Quran iki tibyanan sebagai penjelasan likulli syai'in maring saben-saben suwiji apa saja dijelaskan dalam Al-Qur'an ini sampai gamblang. Angger ngerti maknane Quran, gak ngerti mau jinggo tadarusan ngono ae pendak Ramadan. Ya itu pedoman yang enggak dibaca ya iku Quran itu. Coba kalau Al-Quran itu dipahami oleh orang Islam, dihayati apalagi diamalkan, enggak ada persoalan orang itu yang tidak selesai. Jadi sekarang malah wong Islam gawe persoalan-persoalan itu karena ya enggak tahu maca Quran atau macane pendak Ramadan iku mau. Anggota darusan. Ngerti maknane itu tibyanan likulli syai'in kok. Bagaimana kita bergaul secara sosial, bagaimana kita ke atas dengan Allah, bagaimana ke samping dengan sesama hamba Allah, ono kabeh ning gone Quran kuwi. Kabeh ono kabeh. Kalau itu dibaca sampai wong Islam wis beres. Enggak ono geger. Nah itu karena enggak mau Quran, enggak mau baca Quran atau enggak mampu membaca Quran. Gegeran ning masyarakat Islam itu karena enggak maca Quran. Buktine ning mereka gegeran. Ning Quran ada cara bergaul secara sosial. Antara lain enggak boleh gegeran. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam satakunu fitnah. Wah wis diramalno Kanjeng Nabi. Bakal terjadi apa fitnatun fitnah. Kila diaturake mal mukhrij minha ya Rasulullah. Utahe napa niku al mukhrij sing saged ngedalake melepaskan diri kita minha saking fitnah ya Rasulullah. Wis diramal mengko iki ana fitnah ya. Nah, pundi carane medal menika Kanjeng Nabi saking kemelut fitnah menika. Qala dawuh sapa Allah taala sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kitabullah al-mukhrij iku kitabullah. Kitabe Gusti Allah taala soale fihi iku ing dalam kitabullah naba'u ma qablakum. Iku beritane barang kang sadurunge ira kabeh. Wa khabaru ma ba'dakum lan beritane barang sang sakwise ira kabeh. Wa hukmu ma bainakum lan hukume barang bainakum antarane sira kabeh. Wong riwayatake hadis iku sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Di Quran itu nek kowe ana fitnah balik ning Quran supaya kowe bisa keluar dari fitnah itu ya Quran.
Karena di Quran itu lengkap berita orang yang terdahulu ada yang akan datang. Nah, kita itu orang tahu maca sejarah itu. Ning Quran iku ana sejarah itu. Sejarah itu penting untuk kita pelajari supaya kita ke depan tidak mengalami keburukan yang terjadi sebelum kita dan mendapatkan sesuatu yang baik karena mempelajari perilaku orang sebelum kita. Ning Quran ana kabeh. Beritane mulai Nabi Adam, kaum Ad, kaum Samud ana kabeh. Kenapa mereka menjadi celaka, bagaimana iku ana kabeh. Sayangnya ya gak diwaca iku kecuali Ramadan iku mau. Maca ae kaya supir bis malam. Cepet-cepet. Ini maca itu iso ana sejarah. Sehingga kita bisa menghadapi fitnah itu wong biyen wis tau ana fitnah itu. Sudah dibicarakan. Bagaimana cara keluar dari fitnah itu? Ana kabeh ning kitabullah. Jadi betul-betul pedoman sejatinya itu Al-Qur'an itu. Cuma yang punya pedoman ini tidak menghayati. Bal huwa awwalu mausu'ah wa dairatu ma'arif arafal bashar. Bal huwa bale utahe Quran iku awwalu mausu'atin. Kawitane ya ensiklopedia juga ini padha karo Dairatul Ma'arif. Jadi iki atap tafsir wa Dairatul Ma'arif padha, Dairatul Ma'arif mek mausu'ah itu padha. Bedanya cuma mausu'ah itu lebih umum. Lebih umum. Apa saja kalau dikumpulkan sampai menggunakan abjad kowe golek apa ngono api itu apa? Adem itu apa? Iku mausu'ah. Ma'arif itu terbatas kepada pengetahuan saja. Ilmu. Quran itu ya mausu'ah ya dairatul ma'arif arafahal bashar sing mengenal ha ing mausu'ah dairatul ma'arif sapa al basharu manusa. Wa qad turifa bidzalika lan teman-teman diakui apa bidzalika mengkono mau utawa iso mbok waca wa qad tarafalan teman-teman ngakoni sapa bashar bidzalika kelawan wong bashar kok tarafa ya tak bolak-balik tak kandhani wong Arab geneman itu kadang-kadang ngerujuk kepada lafaz kadang-kadang ngerujuk kepada makna nek ngerujuk makna ya wa qad tarafu nek merujuk lafaz wa qad tarafa mergo lafate mufrad meskipun isine wong akeh basar iku. Wa awwalu ma qara'a fi madrasatil Qur'an lan kawitane wa awwalu man utawi kawitane wong qara'a kang maos ya man fi madrasatil Qur'an ing dalem madrasah Quran Al-Quran School wa tarabbalan terdidik bihadihi kelawan petunjuke Al-Quran wahtada bitarbiyatihi lan terbimbing bitarbiyati kelawan pendidikane Al-Quran wattakhadhahu lan ngalap hu ing Al-Qur'an hijirahu ing hijiran ing tempat pindah untuk melihat yang benar yang salah. Sapa awal
iku as-sahabah ya iki khabare wa awwalu man qara'a wa awwalu man qara'a iku as-sahabatul kiram para sahabat sing mulya-mulya alladzina aqbalu sing padha madhep ya alladzina ala ta'allumil Qur'an ing ngatasi mempelajari Quran wa ta'limihi lan mulangake Quran mustajibina hale menyambut kabeh ngijabahi kabeh likaulihi marang dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ta'allamul Qur'an waqra'uhu warqudu wa inna masalal Qur'an wa man ta'allamahu faqama bihi ay fil lail kamasali jirabin mahsyubin miskan. Sing padha ngijabahi li kaulihi marang dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ta'allamu padha belajar sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an waqra'uhu lan maca sira kabeh ing Al-Qur'an warkudu lan turu sira kabeh setelah baca Qur'an ya warku fa inna masalal Qur'ani mongko setuhune tepaning Qur'an waman lan tepaning wong ta'allamahu sing mempelajari iya man Al-Qur'an faqama bi mongko jumenengi iya man bi kelawan Al-Qur'an ning kene dimaknani faqama menjumeneng ora jumenengi tapi jumeneng ngadeg maksudnya bi kelawan Qur'an ai fil lail ana soalé ana tafsire fil lail iku kamasali jirabin kaya padane wadah mahsuwin sing dirab itu wadah yang dari kulit wadah saka kulit mahsuwin sing dipenuhi miskan ing minyak misik dimaknani ning kene minyak kasturi ya tapi miskin lebih pada simbol ya misk itu. Jadi sesuatu yang paling wangi itu disebut misk. Lebih berarti simbol daripada minyak kasturi. Mergo nek minyak kasturi ana sing kok ini gak enak ngono. Ana sing merasa wangi tapi ana sing merasa penduleken gak pati kan gitu. Tapi ini maknanya orang gitu, maknanya cara aku ini simbolik. Misk itu adalah sesuatu yang sangat wangi bagi semua orang. Ini digunakan di dawuh-dawuh itu miskan itu kayak iki mahsuwin miskan itu. Artinya dipenuhi dengan aroma yang wangi sekali. Yafuhu sing meruapkan, apa bahasa Jawa ini meruapkan, menguarkan ya padha wae bahasa Indonesia aku gak ngerti. Menguar itu mengeluarkan sesuatu dari sesuatu, mengeluarkan. Meruapkan itu sama. Bahasa Indonesia. Bahasa Jawa ini mbah, aku wong Indonesia kok. Nanti menguar atau meruapkan. Meruapkan apa? Rihuhu. Ing aromane gandane misk fi kulli makanin ing dalam setiap tempat. Itu tepaning Al-Quran dan orang yang mempelajari Al-Quran dan lalu dihayati, diamalkan terupaan mana bengi diwaca sadurunge itu turu sembahyang maca Al-Quran itu diibarat nembek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
seperti wadah isinya penuh dengan sesuatu yang wangi, yang aromanya itu meruap kemana-mana. Kiwa tengen mampu, wangi seperti apa ini? Wa qaulu sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Jadi Al-Qur'an itu pertama kali periodenya adalah periode hati. Periode hati karena pertama kali datang itu ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke kalbunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini periode pertama. Jadi dari hati kalbunya Kanjeng Nabi terus ke mulut disampaikan kepada sahabat. Oleh sahabat diterima dengan telinga, baru dimasukkan ke hati. Jadi mulainya Quran itu ke hatinya Rasulullah, terus ke mulutnya Rasulullah didengarkan sahabat, dari mendengar itu dimasukkan ke hatinya sahabat. Jadi ya ada era hati, ada era mulut dan telinga, ya, baru ke hati lagi. Nah kita ini sudah era mata, sudah baca. Kita nggak dengar sendiri dari Rasulullah, nggak dengar dari sahabat juga ndak. Ya. Nek kowe ngaji sing nganggo sanad, ya, itu kamu bisa mendengarkan bacaan ono wacanan Quran sing bersanad itu. Engko tekan Sayyidina Ali, tekan Kanjeng Nabi ono, tekan sahabat Mu'ad, tekan Kanjeng Nabi ono. Itu kalau bersanad itu ora maca, tapi umumnya wong lak kan ora ngono, ya maca Quran mushaf itu. Wa qaulu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an, utawi sak bagus-bagus sira kabeh iku man wong ta'allama sing bibinau belajar ya man al-Qur'ana ing Qur'an wa 'allamahu lan mulangake apa man ing Qur'an. Iki sing dienggo cekelan guru-guru ngaji Qur'an itu iki ha ngedekno madrasah utawa pesantren-pesantren tahfidz barang ngono iki dalile khairukum man ta'allamal Qur'an, apik dhewe. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Wa fi riwayatin niku sebut ana ing sujining riwayat ora khairukum tapi inna afdhalakum. Setune luweh utama ira kabeh iku man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Perbedaan redaksi tapi isine hampir sama lah pokoknya. Yang paling apik dhewe iku wong belajar Quran lan mulangke Al-Quran. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum ma'al Quran adab hamilil Quran. Wallahu a'lam.